mundur nggih. Penonton adi mundur ngetan nggih. Adi mundur. Lek keseletak.
Cik. Ngapunten pengumuman sebentar. Mohon perhatian kepada pedagang, nggih, sesuai dengan anjuran. Jam 4 panjenengan semua harus bergeser ke batas lapak sesuai dengan peraturan. Nggih, sekali lagi kepada seluruh pedagang, mohon perhatian sekarang sudah jam 4, panjenengan kedah bergeser ke batas lapak sesuai dengan peraturan dari panitia. Matur suwun, monggo silakan rekan-rekan panitia diatur untuk pedagangnya dalam payung. Oke, yang terutama yang pakai payung, pedagang-pedagang yang ada payungnya mohon sekarang juga digeser ke timur. Terima kasih. Cik. Mas ki rada banter Mas. Miki. Penontonnya radi mundur, nggih. Cik. Mas Miki rada banter Mas. Cik. Lah. Leles. Cik. Anu Mas, ning jero ya? Ning ngarep. Ngarep iki. Iya, anune ngarep kono. Kowe iki ngisi-ngisini lho. Iki durus ki, Dik. Bocah sak percel iki. Iki wis salto. Iki salto, aku salto. Lah kok kowe golek bothok. Lah kok kowe penak men dhewe? Ujug-ujug kok edrek. Kok iso? Ngono iki ora oleh. Wong iki nyambut gawe dhisik salto dhisik. Ojo ning edrek kae. Wong iki didelok bocah cilik-cilik akeh sing delok. Oh, makane kuwi. Bocah ki nek anu ki salto dhisik, tandang gawe kaya kancan. Ojo edrek. Kleru matamu. Ini lho. Wong tanggapan rene iki wis bolak-balik lho adewe iki. Bolak-balik. Masa sih masyarakat Bonsari masih ingin lihat kentung salto? Oh, kalau pengen lo. Po nggih. Nggih, po nggih. Piye? Iki ketoke gendakmu iki. Sapa? Nyauri. Ya iya. Oh iya. Ndalok atukane rokok ae karo yo. Berarti niki kula nggih salto. Nggih. Ngono nyambut gawe iki ya jane adewe iki bareng nyandi-nyandi wong loro ngene ora salto kok ireni. Wong bangeten ngono. Bangeten piye wong kene iki wong ndelok tok ora tau nanggap. Minggir. Potonganmu ngono kok iso. Tapi lak wis terbukti adewe reokan teko ngendi-ngendi, Bonsari tetep di hati. Oke. Penonton reok terbanyak, tepuk tangan buat Hei. Bonsari loh. Penonton terbanyak nanggap ngenyang oke. Ya ora lah teko kono kok kuwi lak dadi amal jariah. Amal dhewe. bosok kuwi. Minggir tak salto nekno. Tung tak ketung bladen. Kowe nyapo? Kowe iki nyapo sing duwe omah ki nyapo to kok ngetokne duit ae aku iki. Kok iso? Biar digegam-gegem ngono ae. Yo. Oh. Nyapa to, Gong? Kowe koclok kowe iki. Adewe iki seniman kuwi iki kudu ngrungokne gamelan. Adewe iki ibarate wayang. Kudu ngrungokne gamelan. Manut kono kok. Manut kono. Kok tak tapuki pisan. Wong lanang ica-ici. Kowe tanggap lho kok ica-ici. Tanggap oke dhewe kowe lho. Iki sambatan lho iki. Sik yo. Lho kok. Sik to. Iki ambekane kok kaya petire Zeus. Kadung rono tak puolne lho. Ya, Ro. Duit. Pripun? 10.000 ya. Kuwi ora nyawer lho, kuwi pamer aku duwe ngono kok. Kuwi iki pamer. Piye Kang Trian? Oh, koprol dipendet damel kayang ngoten. Siap. Wah, aku seneng lho. Seneng apa? Mantan ning kono kae lho. Ning gone Mas Trian. Eling-elingen. Nyapa? Mantan ning kono kae. Iya nyapa? 20.000. Nek iki wis ora mungkin to sing
delok tenanan. Iya iya. Kuwi iki tumpukane ketan tapi sing isore nek 2000 bareng oke lho. Ora enak ceritane kok, Mas. Lah, Hei. Lek sambatan ki urusanmu iki kancamu kok. Lah aku disambat ra sudi lho. Kene golek innallaha ma'asabirin. sabirin. Wong sabar iki disaing Gusti Allah. Nah kuwi lho, la in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inang adabila sadid. Lah ya kuwi lho, artine aku lali. Tak kira nek ero kok iso. Innamal a'malu binniyat. Wong ki sik nyawer iki karek niate. Makane kuwi 100 Piye to? Ora duwe kanca, aku ki yo ngene iki. Aku ki seneng masalah bojone Mas Trian, masyaallah. Enek dongane iki. Apa? Alhamdulillah. Lah wis diwehi yo. Lah aku bosok lho. Lah wong kono bayaran. Lah aku sambatan kok. Bayaran dasmu. Oh rezeki nek sing ngatur. Wes enek sing ngatur. Aku rene yo ora bayaran. Lah piye? Lah si tanggap tahun wingi lho. Wah, alah bosok. Kowe rono. Aku bojone. Sik. Aku maratuane. Endi kok? Oh, bosok kowe calmu. Iya lho. Iki ben ambang sik kerja to, bare gentian. Kowe ora ngerti iki, Gung. Iki ibuke Mas Trian Morotuwa iki dundunan saka Hong Kong iki masamu. Oh, ini siao. Siao iki selamat sore. Ya Allah, yo bodoh iki. Hei, Wong ki turunan kowe apa ro? Basa Cinane wong nesu. apa? Tahu. Kok angger jeplak ae kok iso. Didelok iki Mas nek kiprah ki. Mana? Hei, anyakmu nyuwen. Kon iso ha. Ora adil ha. Anyak mulai ambot. Wis ya. Iku wayakku ha ora adil ha. Nyapa to, Gung? Mak uyu lak mono. Amin. Ora. Amin. Ora golek duit to amin. Ya maksudnya lah aku lah gawe challenge. Gawe atraksi lah kok kowe penak men ngger kok tompo kok lebokne centing. Ayu. Ora ning ngono. Aku ki mbok anak tirikan wong loro kene. Kono Ora. tanggunganmu kok kono. Ora, aku ngene iki lak wis pelek to karo kowe. Pelek apa? Wis pelek karo kowe iki. Kanca kenthel lho kok iso. Berarti ki aku salto. Adewe tadi sak grup ki Sak iya grup. sekata. Oh alah. Wayahmu Wayahku. totalitas. Totalitas wayahe AA. Nah, Ngalih sik. sik. Ngisi sik. Kenapa? Kok kebangetan kamu itu? Kamu itu kebangetan. Atiku omong dhewe, Gong. Yo.
Maksudnya ki Hei, ben apik. Bang. Kowe asine dipicekne iki lho. Lah kancamu kayak duit mbok jumuk iki padha karo micekne kowe. Lah 50.000 iki ora usah mbok jumuk kancamu dhewe lho. Ora enak kanca urip karo sapa kowe. Perkara 50.000 lho. Lah kudune piye to dadi men. Kudune diamali kancane ngene iki. Ora apa-apa. Omahku adot. Ora apa-apa kekno gak apa-apa. Ora apa-apanya. Ora apa-apa. Gak- Aku ki wong sabar, Gong. Andene aku sing aku sing bola. Ora usah kok tangis iki ngopo mau ya jenenge nyambut gawe iki enek pena enek soro. Ayo ini Sun. Ora kok enak tok. Wong urip iki enek dinamikae, enak ning isor, enak ning dhuwur. Ora ning dhuwur ora ning isor matamu sikilku lho. Sikil didak. Lah sing matane PC ya kuwi lho. Allah gintung Tak ting tak ting ting tak tung. Anu Bang, Bang. Ora sida. Lah sambang bang. Warnane apik kuwi lho. Yo ben, api yo ben ngono. Agung, Tang tung. Lah mati ya. Apa? Ora le. Hei. Jenengane Dede to? Mati. Ayo. Ayo. Ora diwehi kok nggonku. Iki iya iki. Oh iya dhewe iki wae mbak iki kudu nomor lho. Bu, ora masalah lho. Gila. Apa? Anu, mbok menawa penonton badhe ngidoni. Das, Bu. Ayo. Jenenge kayang ki mlumah ngene. Lah kok kowe iki kaya siluman kepiting ngene iki. Tapi Gong, tapi ki kayang ki enek variasine dhewe. Enek kayang ngarep karo kayang buri. Kowe mburi wis. Buri wis, Iki pinggir wis. pinggir wis. Aku yo murep lho. Ya. Lah iki kurang siji. Koncone dhewe kurang siji. Ya ampun. Wong ki iki meneng ae ning kene. Iki ki ade ki duwe gawan. Gap. Lah kowe kok meneng ae. Lah kok nggon merongos tok kaya pajangan. Wah, lah kok golek pangane kok koyo ngene. Hei. Kabeh kerja. Ora dilepuk cengelmu. Totalitas pola. Ayo. Piye? Wingi muni aku rada krungu ngono lho. Aku sing cilik dhewe engko nek kurangake jaluk Mas Trian. Oh. Wingi. Kuwi apane Mas Trian to? Kuwi ponakane Mas Trian. Ponakane. Rumangsa ku angke krunguku Mas Ambang sing sithik ae nek Mas Mate. Aku tak balik aku. Ya aku oleh. Nggih matur suwun. Bocah cilik iki nyekel dhuwit 100.000 ya ora oleh. Wong iki tiwas ilang wingi, tiwas ilang. Ijolono. Wong. Wong iki sacilik iki nyekel dhuwit sakmono ae. Ora oleh, cah cilik gedhi ngene dhuwite.
Bocah kowe iki ora tau kulino. Kowe jenenge ngono kuwi memanipulasi bocah cilik, ngapusi cah cilik iki dosa. Ngapusi apa cah cilik nggo duit oke ora apik. Ya ora ngono paling ngendak dhewe iki ngowahi edukasi. Nek trah bocah iki sekolahe pinter tenan lho. Tole Abdan. Kuwi nek 1 karo 2 kuwi akeh ndi? 2. Kowe nek tak wehi 1 karo 2 pilih ndi? 1. Dan bosok mbok ben. Kowe sesuk aja tanggapan karo aku. Lek kowe ora. Iki lho aku lho. Kowe Kowe 1 karo 2 pilih ndi? 2. Tak susui 50. Lah madum-duman. Bocah kok iso. Bosok. Bye. Adan. Dan. Bye dan. Makung. Bakung. Matur sumpah lho. Hop tak takon neh. 3 karo 2 kendi. Akeh 3. Akeh 3. Ya, ini gak 10.000 Gong. Ora siji kok. Hah? Dibalekne Nih. ben diurus. Ngoplok. Atraksi wayahmu kudu sing apik. Kowe ngene nyatus Nyeleh nyeket. kono, kayang. Ini. Nah, totok nih Mas Ambang. Mbak teko ae. Kowe rungokno. Mbak teko ae kowe. Iki lho rungokno. Ben bodong udele. Tenanan yo, tenanan. Ayu-ayu. Nyapa? Ngeses. Iso mak. Ses. Lah kok iso dimatne iki lho. Kowe bar mangan sate gule to? Entut mambule sate gule mau. Bahasa aku mau ora ngono. Iya mambuntut. Lah. Kowe ketoke bar mangan gule. Gule gone Yuni. Mangan gule gone Yuni. Ambune Mas kok koyo sate, koyo Bocah nek jujur ya ngene iki lho. Aku ora trimo ngene. Lah ngopo kok ora trimo? Tak pengen ngono kuwi. Kowe ya pengen iki. Pengen koyo ngono kuwi. Ya bola set to kudu kiprah sing apik. Lah mosok iki. Lah AA ya pengen. Oh AA ya pengen. AA. Pengen ra? kan jeblak dasmu. Bola sing apik. Iso ngentut Pisan. bareng yo. Pisan.
Emak ses ngono. Sate gule ambune mau. Yo. Bejomu tenan, Bang. Tentekno. Enak-enak. Lat-latan ono. Senter gak apik gawe rabi. Lah kok iso rapi nggih rabi iki ngopo? Enek nokene kok. Nokene nang nggih endi ta? Nokene gembrandul. Iki kudu wedok iki. Lah iki aja karemu dhewe lho, lah iki nek Ora, tak senter enek. Bandule cara montor enek bandule kuwi. Balondokmu kuwi. Iki jenenge wedok wanita. Wandu. Apa kuwi? Apa wandu? Lah. bocah ayune kaya ngene lho ngene iki nek iki engke tanggapan macake kat sesasi kebongkar. Ayo apa winane tinju karo lak koplok cengele lho. Kowe iki mbok ngregani wong Tekono. lho. Tekono. Nduk Cahayu aja dadi gelone atimu lho nduk ya. Sing ngejak omong ki ning kene iki lho kok. Iki kok manduk-manduk madhep rono. Lah ngene iki lho kulino. Aja dadi tangis gelone atimu lho nduk. Susu apa gombal kuwi kok. Wah stres, Gong. Dadine stres. Apa tumun nangis? Apa Mas? Apa Mas? Kok malah wedok? Ngomong iki wedok. Enek setelane iki. Halo. Halo. Lanang. Halo. Oh, setelane wedok. Oh, bisa. Mas, Wong ki aku ki urip tahun-tahunan kok iso karo kowe iki ngerti. jangan ditekek, dibacok aja, Mas. Wah, Lah kamu itu malah suaraku ngelokor, Mas. Setelane. Wanita. Hai. Oh. Lagi ya padha lho Mas, aku ditekiki lho Mas. Loro Mas atiku kok tekeki loro Mas. ati kok ning kono ki lho. Lah sakit lorone melorot ngisor Mas. Tumon ngono kuwi. Mbok ya ning nggon acara bahagiane Mas Trian. Nggih. Urun dedonga. Kula ndongakne Mas. Nggih no. Ya Allah, nggih. Matur sembah nuwun. Damel Mas Trian kalian Mbak sinten? Oh, sak keluarga. Nggih. Matur sembah nuwun sampun nimbali kula sampun mriki. Mugi-mugi diparingi rezeki ingkang kathah. Amin. Panjang umur. Amin. Sehat selalu. Amin. Kene satu saya, Pak. Iki apa to kok iso? Ya cair. Ketane Trian ki ngene iki to. Anu atusane. Hah? Ngono aku. Kae sapa ya bacok bojomu bar aku. Jaluk.
Moroten Pah menika Ibu Sukenti. Apa? Sukenti. Sukenti. Ibu Sukenti. Oh, Ibu Sukenti. Menika Ya Allah, nggih wilujeng santen Bu Sukenti. Ya Allah, jan wayune padha aku ngene iki yo. Ya, hah? Rono. Rono to. Aku terno to, Mas. Cari telno. Nah, ayo cepot. Bodoh, Cek bodoh. Kok nesu wae ojo nesu ngono kuwi. Rayo nesunan Kang. Ngene Gong, kadang iki enek guyone. Lawan dhewe kabeh kudu ndongokne ya keluarga ya masyarakat kene. Muga-muga sak keluarga diparingi sehat selalu. Amin. Lancar, kagem ibuke nadar nanggap pengajian karo mugi-mugi lek kerja teng luar negeri muga paring lancar. Amin. Sehat selalu. Berkah barokah. Dadak merake wonten 4 cacahe. Oh alah. Oh alah cepot ki angele. Bosok Mbok Ben. Bosok Mbok Ben ya. Monggo. Mas, nggih. Ya, niki wonten sesi foto riyen. Foto. Nggih, ame diparingi anu dalan damel dadak merak. Wah, reoke apik-apik gede-gede. Nggih, Pak. Lah kok dereng bidal to? Mundur. Kan diri nih. Ya. Awas. Niki dadake ageng-ageng. Adik-adik ampun teng mriki, geser mriki, nutupi Kang gadah damel mriki lenggah lah, lenggah pun. Nggih, lenggah. Dole lenggah dole. Nah. Yo. Dadake ora enek sing cilik. Gede-gede.
Samplok, samplok, samplok.
urip kari balung lilo tak lakoni pancen wis suwe ra tau ketemu wis mestine lali aku dek mumpung saiki ketemu jogetan tetembangan karo aku dadi yo tombo kangenku kangenmu bali